Kenceng banget komenane Suprapto. Jarene kok menane Suprapto iki paling woi heboh. Koyok pendekar, koyok mafia. Suprapto jarene, omahmu ngendinem. Pengen ngantemi cangkemmu. Segitu amat to Suprapto. Omahku mblitar nglegok. Takok jenengku Sainem ku lho sokeh wong eruh. Darah nglegok to Suprapto. Moro tak enteni lek memang raimu duwe nyali to. Jajal kowe mlebu nang desa nglegok mblitar jajal lo. Gembar-gembar pengen ngantemi uang, pengen nganceli uang. Lek pengen nganceli ora masalah to, lele arep ngantemi lho, heh. Apa sing mau antemi iki ra ndek tangan. Dasare apa kowe arep ngantemi uang, heh? Kowe ora demen karo aku nang sosmed ora sah ndelok. Sosmedku ora ganggu raimu. Sosmedku ora tak gawe raimu to, ora enek sing ndelok, ora apa-apa. Lah nyapa kok aku mbahas? Bas nafsuku kue sing panas, kue sing heboh. Emangnya aku ngerugikan awakmu? Emangnya nek aku doyan kentut terus kue loro ati lah raimu apa aku? Lah tak kate kue ngujat aku sing bla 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 aku rang gagas. Wes biasa saya nemki dihujat. Karena apa konsekuensi kue? Ku memang kalau aku bahas tentang obrolan dewasa, tentang nafsu, tentang apa. Mergo sing mok delok iki raiku duduk edukasiku. Eyo. Wong cewek iki enek segini ngene lho, cewek iki hiper iki koyo gini lho. Cewek iki ngene. Seharusnya mok jipuk ilmune, mok jipuk edukasiku. Sopo ngerti awakmu iki duwe pasangan sing doyan kentu. Piye carane ngatasi doyan kentu? Piye aku carane nyenengke pasanganku si cewek ki mang. Kudune kowe kontenku ki ribuan. Dadi enggak hanya siji. Lah kowe delok aku panas helo nas. Ya kowe arep ngantemi aku, moro nang Blitar omahku nglegok. Omahku nglegok to Prapto. Wis to. Kowe mau ngomong Sainem ngerti. Darang lego yo kek sing ngerti mas-masku yo enek nang kono. Enek okeh doruh. Sainem omahe ngendi yo kek sing roh. Jajalo aku pengen roh raimu kaya ngopo mlebu nang desaku. Aku pengen roh raimu. Pengen roh aku. Kowe mlebu nang desaku ya pengen ngerti. Wani ranem. Omong sing kowe koyo nulis nang kolom komentar gak hanya satu lho kowe komentarmu. Kowe wani ora petentang-petenteng nang darang legok, petentang-petenteng ngene-ngene jajali. Aku pengen roh nang dapurmu. Dapurmu tuwek wis kere nyuprus. Sakjane Eman lo cangkemku tak nggih ngujat balik wong iki Eman. Blawe dalile apa cuk? Arep ngantemi wong. Rumah samu bangga, raimu tuwek jejek paling jempalian. Uang model koyok ngene iki lho, gara-gara negarane Indonesia iki ra iso maju, koyok negarane wong koyok ngene iki lho. Lanang nyangkeman. Uang sing bejat sing bangsat iku malah cangkeme enggak sesadis koyok cangkemmu. Komenanmu ki okeh, tapi koyok nantang-nantang, gula ditak tenani. Engko nek diparani intel-intel, jarene apes. Rumah samu koyok kene ki ora iso goleki keberadaanmu nang ngendi to, Suprapto. Kowe engko lek wis kena undang-undang ITE, jarene apes. Sing lek ditangkep jarene ngeru-ngeru, minta maaf, minta maaf. Gatel. Wong cangkem waton jeplak. Wong iki lek ngelokne wong iki mikir.
mikir sebelum ngomong. Nek masalah kentui rasah mikir, refleks teko naluri ni awake dhewe. Adewe iki duwe fantasi apa? Iku lek perkentuan. Timbangane utakmu sepaneng to, mending kowe iki golek hiburan apa? Jelas ketok raimu lek kakan utang uripmu susah.